Aspirin. Dalem. Niki sareng besan napa pripun? Nggih. Oh nggih. Heeh, layak kok. Penuh. Iki bener Mas, aku manut jenengan lho. Nggih. Lho kula mboten tiyang mriki asli, kula manut jenengan iki. Nggih. Oh nggih, nggih. Estu Mas. Nggih pokok kula nderek sing niku Mas ganteng. Niki saking pundi besane Mas? Iso muni Karang Talun kono. Engko nek tak jeloki lho Mas. Karang Tawang. Besane Mas. Sik to. Iki mau ora ngombe obat paling Mas. Ora blondrokke aku ya Mas. Lah yo. Lah iya. Tiwas kula manut jenengan iki lho pokok. Mengke kula rampung pokok manut jenengan. Kondurin jenengan jam 8 kula nderek. Iki lho jam 8 kliwat. Wis jam 8 kliwat. Oh iya. Jamku bongko kok. Nggih, monggo. Lah wong jam lo mati mbok nggo. Lah nek urip apa gak gremeti kowe? Kok iso? Lah iya, urip. Ayo. Ono sikile ngono maksude ya, Mas. Yuk bacotke. Oh. Bebasane
ambek ngene iki yo. Kayak kenapa? Mau loh pas nyara-nyarane. Kok ding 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 ngono tok. Iki lho kangelan nek Sesuk jogeti. dikurangi sithik ya Mas sing. Iki lho nek kangelan nek jogeti. Lengku suwine. Iki lho suwene mbok ora ngerti Waku, kaki. Mosok kendangane tok jere iki lho. Ya ora engko gentenan dandut no kowe. Genten dangdut nek kowe nganu dioplos dandut nek kowe bosen ngene iki. Ya aku yo kepengen lho Mas ngono dangdut Oke, barang. baik nanti saya kasih tantangan lagu. Apa? Ya sing sekarang. Gundul-gundul pacul ngono ya. Ya ora no lagu Gajah-gajah. Tayub kuwi. Oh iki tanyup. Ah. Lah terus sing sing anyar dangdut- wis tak. Engko njaluk urun rembug kali ibuke. Oh ngoten. Nggih. Heeh. Mangken nggih Bu nggih. Niki Ya remen. Allah. Remen campur sari Sik, Mas, kasidah. tak jak omongan yo meneng ae lho Mas. Lah Ora dadak ngoten, kok. Bu. Heeh. Oh nggih. Aku terus nyanyi qasidah ngono ya Mas. Nggih, mriki remen kasih. Niki todanane pundi, Bu? Oh, Karang Tawang. Niki asli mriki nggih, sing besane saking Todanan. Nggih. Sik tong Mas iki kok iso malah diguyu aku. Sakjane sing bener ndi to? Undangane ndi mang? Ora, pun. Ndi? Yo entuk Todanan nek Mas, gak bodoni jane Mas e. Heeh. Loh, Mas, kono mau bar mamer sambo paringi meneh. Oh, liyane to. Tak kira nek kono meneh. Anje matur sembah nuwun Mas Dirin.